Solungit. Ayo. Kowe arep nguruda paripeksa karo juraganku arep merjaya karo aku. Langkono ku andhaku. Tak langkai tenan. Wit. Hit. Wah. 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 Bebayane ya. Wah. Wah sing dawuh karo aku lakon Petruk mbangun desa ki ya panjenengane Mbah Legi kuwi. Oh iya. Wah aku ya judeg iki. Iki aku rong mikir terusane piye lho, Nduk. Waduh. Kaya ora mbok siap. Wis men wis. Bakune aku, bakune lakone kuwi. Oh iya. Sak mlakune wis ora gagas. Iya. Ya tak dherekake. Kirim pate kasih nggo punden dalang. Oh iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugraha wa ilaruhi para punden dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya, dipikir karo mlaku. Ya. Tansah marmaring sukma. Sinaksmaya winaya ing sepi sinten ing kalbu. Pambukaning parana talen saking liyap-layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusan kawus manjing kula bocagan sangaro kula gantung kecapuk ingkang mapan mring tapel mates negari ing Selapura Wardaya wonten sak pinggiring griya Gudha Saloka nenggih sanjaripun lancur-lancur Pandhawa miwah nata ing mandura Sang Prabu Baladewa ingkang ngrantu dhateng kabul kawusanan Sang Lurah Bagong Harsa mboyong dhateng Sang Juragan Petruk kantong bala nalika semanten candare pating bleber pating Canyayah Tirta blabar ing daratan. Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradinta Bagong wonten dawuh sinuwun. Wah, piye kabul kawusanamu? Ketiwasan iki. Ketiwasan piye? Ketiwasan piye Bagong? Ketiwasan piye Bagong? Ketiwasan piye Bagong? Sampeyan rak pirsa to? Weruh apa? Sampeyan pirsa kula niki mau tiba magrombyang ngoten.
Lehmu tiba iki mbok gawe-gawe. Kowe mau saka kono kowe mlaku apik-apik kowe tekan kene tiba. Kowe niba, kowe ora tiba ning kowe niba. Kowe sengaja tiba. Ben entuk mangkel bonusku panjenengan ingsun. Ya apa ora? Nggih. Oh, iki senengane Kisruh ora. Wong ora dikapak-kapake karo Petruk kok. Antasena piye? Angel Dewi Sandi. Angel sebabe. Nek angel mbok yo kek piye carane ngidu apa piye? Ora ngawur to sampean ki ratu kok ora. Niki anu niki. Piye Bagong? Petruk pun mboten isa dikandhani tenanan iki. Lho. Sebabe angel lajeng kula boyong dheweke berguguk utawaton. Merah kampuh jika mboten datar porat. Meng kula kan eling kalih bapak dheweke ora gelem eling. Meng kula kan eling kalih kula dheweke ora gelem eling. Le kebangetan niku nggih Den. Piye? Nika wae lho pas kula kalih sampean munggah teng omahe Petruk. Heeh. Pas agek do kumpulan karo bojo-bojone. Lho. Bojo-bojone ki piye? Bojone Petruk niku saniki 7. Edan. Ilmune apa Petruk? Aku ki ratu selama sore bojoku mung siji. Lah dadi Petruk bojone iso 7. Akirangan. Monggo kula sawang niku apik-apik niku kae. Mamah muda. Sing gayane senam mau ketingale. Ketingale kula rasa nyepadake kaya ketiwasan ndi. Ketiwasan piye Antasena? Kriwekan dadi kerujukan, keguyon dadi tangisan. Lho, sebabe mergo iki mengko nek awake dhewe tetep nekat arep mboyong karo Petruk cetha wis ora gelem. Nggih. Mergo niki wau pun kula terangke, Truk, kowe iki mukti najan kowe wis sugih, najan kowe wis mukti ngawibawa. Saora-orane kowe iki kudu eling karo wong tuwa. Bapak iki mau dawuh karo aku tekan kene leganana atine bapak, leganana atine sing arep mboyong karo kowe. Bot-bote iki kersaya bapak mbutuhke karo kowe, Truk. Bapak iki wis rumangsani nek bapak luput mergo wis nundung karo kowe jaman biyen. Gak kowe gentenan njaluk ngapura karo bapak mesti ngapura karo kowe. Lah kula omongi ngoten niku Petruk ya isih wae ora sudi mbelani karo Semar. Ora sudi nglegani karo atine bapak. Arepa kae bapakku nek wis gawe tatu arang keranjang atine Petruk kantong bolong sengara, aku males budi karo wong tuaku. Ngoten niku wau. Edan. Lah aku teko dadi ora duweni ati Petruk kae. Saora-orane yen ora ndoni pikiran saora-orane Petruk duweni ati, duwe rasa pangrasa, duwe rasa tepa slira, duwe rasa kepengin males budi karo wong tuane. Kirangan kok nika. Wong anggere wis kemul dhuwit ngoten niku cen sajake lali. Idan. Lah kok teko dadi Petruk lali karo Siwa Semar. Monggo Siwa Semar kuwi sing wis gula wentah uripe Petruk. Lah nggih niku Tandara. Kula dhewe ya bingung. Banjur iki kepiye? Apa kira-kira arep dibacutke nggone pola ancur-ancur Pandhawa? Aku sartane kowe. Nggone arep mboyong karo Petruk, apa Petruk kira-kira arep dirudha paripeksa apa awake dhewe bali ning negara Ngamarta? Ngoten mawon. Niki ditekati sisan. Tekat-tekate mengke umpama kula kalih sampean sedaya niki kalah, ya saora-orane kula mentuk wangsulan saka Petruk. Wangsulan saka Petruk tegese piye? Niki wau anu Petruk niku sumbar, Petruk niku nantang kalih kula kalih Ndara Antasena. Nggih ta, Den? Iya. Sumbare Petruk ngeten iki, nek pancen kowe Bagong karo Antasena karo satria-satria lancur Pandhawa liyane arep mboyong karo Petruk, gandeng Petruk mbiyen le lunga saka Karang Kadempel kanthi kahanan sing keloro-loro. Saiki gentenan diwalik, kowe arep mboyong Petruk, kowe uga kudu ngrasake keloro-loro. Wong ngaten niku wau ature Petruk teng kula. Jaja muntap lir kentap tuku yayasine pe. Petruk kocak ngondar andir. Oh, edan manus wae jajaran. Bagong wonten dawuh. Wah, pancen ora iso dikandhani kanthi sono kamanungsan. Kersanipun kados pundi? Gatotkaca wonten dawuh. Antarja wonten dawuh. Setyaki wonten dawuh. Sawangen kaya wadya balane Petruk kae. Kaya wadya balane Petruk kae. Wo, nggih.
Wong do nganggo kaos ireng-ireng nika. Cetha gentone Petruk nika. Terus niki pripun kawontenane kaya ngoten? Tandangi. Yen ora ditandangi, mongko mundak malah ngrekoso awake dhewe. Buat-bote awake dhewe mbelani karo Kakang Semar, mbelani karo bapakmu Bagong. Petruk luput kudu dielingake. Nggih, engko kula dereke sareng-sareng pokoke. Ayo. Metu kono wae. Nggih. Mandek. Wah. Ana dongeng endhek-endhek Sita munggul patenana kamunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja dindak kuwalat lah iya bener kandamu lali sumber wata titah bedebah menungso rata tanah ora mengkuto dhisik lah kok dadianing satriya kandhek nyet berkasa luwar gritu mangke kuping kiwa tengen dedegek bungkik kakik kunting tangting Dik sapa kowe ngaku aja mati tanpa aran kowe takon karo aku ora mengkuto dhisik aku balik takon karo kowe sapa parat ditakoni Druwang selama ditakon karo aku jamak lumrah wong ketemu ning dalan takon genti tinakon yo takon karo aku iki wadya balane juragan Petruk kanthong bolo ya aku ingkang tansah nderekke sartane aku ingkang diparingi gawean kinen ngreksa katentreman ning griya Gudha Saloka sapa kowe aku tumenggung Keling Alambono Keling Alambono dasar kepara nyata sapa kowe takon karo aku Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki oh
Satria tanah Jawa kowe. Sekawit aku capet-capet krungu kondangmu kowe iki satria sing kondang kejem, kowe iki satria sing kondang galak. Nadyan to detekmu ora sepira ning tanganmu tiba ning dadane mungsuh mesti mungsuh jengkelang mung kari kuwandha. Kowe arep nyoba apa piye? Wah. Nyepelekke karo aku kowe. Yo. Sajak kowe ingkang berguguk Utawatana ora kena dikandhani. Kowe wangkot kowe. Kowe wangkal. Cetha Gustiku jeragan Petruk kantong bolong ora kersa diboyong ning Karang Kadempel, kowe arep ngruda peksa. Dasar kepuru nyoto. Yo. Kowe arep ngruda peksa karo wadyabalane jeragan Petruk. Aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Kowe tak ruda paripeksa nek pancen ora gelem bali. Ora minggat saka karepanku lakon tinjung akhirat nyawamu. Yo, neng kene margane patimu. Ora minggat saka ngarepku kowe tak candak sirahmu tak tukang dadam lakon dadi randha selawase urip bojomu parap. Pecah jaramu kowe. Cadak. Cadak pestakamu kowe. Mati kowe. Aku parah. Barat. Awas kowe. Jar. Jar. Wah. Wah. Aduh. Wah. Biyo. Biyo. Ayo. Cadak mustakamu ayo aduh oi beya Ediani Ramane buanter banget iki
Wah. Rumangsane apa kowe? Awas kowe. Biar. Mati. Biar. Wah, mati ya Allah. Oh. Iya. Wah, bayang. Wah. Oh, biar kowe. Oh. Hei, bo ayah. Wah. Wah. Parat. Yo, ayah. Hei. Mati kowe. Iya. Jar kowe. Oh, jar. Mati kowe. Sajak kowe. Yo. Dikira aku kalah. Jar. Iya. Wah. Ya. Hey. Yo. Jar. Jomi gatel kena. Jar. Ora dicupat kaya kok karo raket. Awas kowe. Jan. Edan. Beli koko to kowe. Hit. Oh, ayah. Awas.
Parat sapa Satria sisik Antarja? Sapa kowe? Aku Tumenggung Harjasa Setya. Harjasa Setya, dasar kowe ngono. Kowe arep ngruda mari peksa juraganku, Langkana kuwandaku. Wah. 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 Edan iki dayane ngopo iki Parat? Hoi. Yar. Oh. Ayo kowe. Hoi. Hoi. Wah. Wah. Hoi. Hei. Metu. Ya ini kok ndusel ning keleng. Metu. Lho. Mah wedang. Rene. Wah, Parat. Mangsane apa kowe Antarja? Sapa Satria mubur muruk dadane mabur kaya manuk takon karo aku Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca dak. Oh iya Gatotkaca kowe dasar Pandhawa sapa kowe jalak peksa lungit. Ayo arep ngruda mari peksa karo juraganku arep merjaya karo aku. Langkana kuwandaku tak langkai tenan. Wit. Hit. Wah. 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 Bebayane kan. Wah. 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 Dan wah oh ha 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 hey ha ha hey ha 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 hey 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 ha hey hey ha hey ha ha ya kok dora merantasi iki karepe. Pinggir. Edan kok medeni cangkeme kae.
kira-kira Petruk wis kentekan menungso? Apa kira-kira wis kentekan prajurit? Lah kok sing dijokke ning pabaratan wong wedok? Sapa kowe? Tobat. Kula pitakenan kalawan panjenengan dereng panjenengan wangsuli malah genti takon kalawan kula. Sapa? Inggih. Menawi ndang dhateng ingkang abdi kula menika semahipun Juragan Petruk ingkang nomer kalih. Bojone Petruk sing angka 2. Inggih. Ora jane bojone Petruk Iwira. Tunggal kula 7. Edan. Diomongi kok sampean kaget marang bojone Petruk sing sakniki 7. Sak barisan sinden dikukup kabeh klebu sing tuwa-tuwa. Ngawur ora. Wis apa? Kula pun Sudawati. Sudawati. Inggih. Panjenengan sinten? Aku Setyaki. Tobat Raden Setyaki majeng ing pabaratan. Kabar ajeng lari kang Adi pun Sudawati wigatosipun menapa? Gusti. Apa kira-kira wis ora ana wadyabala teka kowe sing dijokke? Liripun kados pundi dene jeng andika paring dangge kados mengaten. Anane aku metuke karo kowe. Mergo aku arep ngruda paripeksa kelawan garwamu. Ya kuwi Petruk karo Wulung. Nek pancen Petruk ora gelem tekan kene. Nek pancen kowe ora iso kandhani kanthi bener lan becik marang bojomu ingkang aran Petruk kandung Wulung. Apa kelakon nadyan kuwi wong wedok bakal tak perwasa kowe sing dadi ijol nyawane Petruk. Yen to Petruk ora gelem diboyong ning Karang Kadempel. Punapa ta mirah ingsun Raden Waspagung mijil tuhuda tanpa karya. Tobat. Nuwun sewu Raden boten ngenten babar pisan. Menawi kula mboten inggih menika mboten ngandhani kanthi srana aris. Kula mboten matur mboten mutaken kanthi srana becik dhateng semah kula pun Juragan Petruk. Teka kula badhe dipun ruda paripeksa tobat Raden Setyaki teka Tegel panjenengan Tegel. Kasar karo wong wedok kok senengane kasar. Kamu wong wedok menika menawi dipun alusi tobat dadi lan saya aluse marang tiyang kakung. Bagune Petruk mbok wenehke apa ora? Bagune Petruk mbok wenehke ngersane para wadyabala saka Ngamarta apa ora? Taunana winten ana kula mboten badhe masrahaken semah kula inggih garwa kula pun Juragan Petruk kantong bolong menawi dereng mlundung. Mestakanipun ingkang abdi pun Sudawati. Kelakon nek iki marganing patimu Sudawati. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepe sene mentel ing kalbu. Tuhuda tanpa karya. Engko capol lho semanten. Negeri Sang Sudawati garwa saking Sang Jarakan Petruk kantong bolong. Ingkang mus inggih menika ngrayu-rayu manuhara dhateng pun Raden Setyaki krana badhe dipun tegeli. Kocapane Gus Wanten. Eling-eling putri ingkang Tuhu Digdaya. Pramila gadhahi aji jaya kawijayan, aji japa mantra. Ya den watek wujuding aji Semar Mesem miwah asmara ndara asmara tantra. Nalika semanten Sang Raden Harya Setyaki kumus nyawang pasuryaning Sang Sudawati dadya lan kayungyun. Nalika semanten yang lumpruk tanpa daya Sang Raden Setyaki anggandrung dhateng sayaning Sang Sudawati.
Sudawati. Kula wonten dawuh Raden. Sepiro gedene kaluputanku aku njaluk pangapura. Liripun kados pundi? Dene sing andika maring dawuh kados mekaten. Idan bareng tak pitung dosa sartane nista pakarti Setyaki ning antarane ana wong wedok ingkang sulistya ing warni kaya kowe kuwi Sudawati kok arep tak rudo paripeksa lah kok teko arep tak perwasa yen ora masrahke garwamu Juragan Petra Kersanipun kados pundi? Aku ki wis mataun-taun dudu. Lah rak apa ta? Setyaki kok iso kegut ki? Mula Gustimu ki ya cen digdaya tenan kok. Wiritane ki saka Juragan Petruk nurun ning Gustimu Sudawati. Ha iya. Kersanipun Raden Setyaki kados pundi? Menawi sing ngendika menawi panjenengan menika duda sampun mataun-taun. Aku wis suwi, wis 2 taun. Ora TikTok ki ngapa? Tegesipun kados pundi? Aku mesake karo kowe. Yen kowe melu Petruk ora burung kowe iki ping didhawuhi supaya perang. Mboten kula mboten pun dawuh suwados perang. Lah banjur didhawuhi ngopo? Kula menika namung dipun dawuhi nentremaken kawontenan wonten ing griya Gada Saloka kula ingkang nyepeng babagan Dana Prabiya. Bendahara. Inggih. Bendahara kok mah bojo nomor 2. Ah inggih kersanipun Juragan Petruk mekaten kok. Kersanipun kados pundi? Upama kira-kira Inggih. coba kowe melu aku ning Garba Ruci bae. Tumut panjenengan dateng kesatran Garba Ruci badhe dipun merapaken. Tawengku garwa. Naku isih Joko. Ngendikanipun Duda. Wah iya, Duda rasa Joko. Joko Waloya. Shh, iki meneng ora. Ya kono kek digandrung kono kaya. Kersanipun kados pundi? Coba astamu kene coba. Tobat. Nuwun sewu lho Raden Setyaki, nadyan kula. Nadyan kula menika sampun dados garwanipun Juragan Petruk Kantong Bolong nanging kula sepisan kemawon dereng tau tate ngladosi dhateng Gusti kula iki semah kula pun Juragan Petruk Kantong Bolong. Lho, piye kuwi wong bebojoan kok ora tau diladosi? Inggih. Menawi kula ngladosi dhateng Juragan Petruk Kantong Bolong tartentu kula sampun patutan anak kalian Juragan Petruk. Oh, Inggih. dadi kuwi urung patutan anak karo Petruk. Dereng. Malah kula nembe sepisan menika nyepeng astanipun tiyang kakung tobat kados ngaten to rasane. Kaya ngene to rasane. Yen ngono kowe manut arep tak boyong ning kesatran Garba Ruci. Borong dhateng panjenengan Raden. Kabedha-dodho kula kapendhet manah kula lan batos badhe seterusanipun Raden Setyaki. Kocapon Kuswanten. Nenggih Sang Sudawati ingkang wis nyepeng astaning Sang Harya Setyaki. Griya matek aji lebur sekedhi. Nalika semanten nenggih Sang Raden Hari Setyaki sirna margalayu plakapidara oncat nyawaning Sang Raden Hari Setyaki. Dadya sungsuhan Sang Jayapura adamula saking negari Ngamarta. Gak payu.
edan manusma ing jajalanan. Ning atase Setyaki mungsuh wong wedok wae kok. Teko kalah nganti tekaning pati iki piye Antasena? Sik Dik, sareh Dik. Walah. Petruk kaya ndek bojo ampuh. Tak sawang sewedoan. Ingkang maune mak cilik Setyaki iki nesu-nesu. Kaya-kaya arep mangan bojone Petruk. Lah kok dadi mak cilik Setyaki iso kegut iso gandrung kayung-yung dicekel tangane lah kok ana geni. Edan-edan ana daya ingkang gawe sirna Margalayu adikku Garbaruci. Antasena, piye Pakdi? Bocah iki nek ora tetek, ora tatak, ora tangguh lan ora tanggon. Atine mesti gampang kapikut marang blendenging kanepson, blendenging katresnan wong wedok. Karepe Pakdi Baladewa, uripno. Uripno mbok menawa ana srana. Iya. Ah jan wis ora aku mesake malahan karo mak cilik Setyaki iki. Mangkat mrene karo dinesoni bojone. Jalaran dek kejadiane ning Semarang kae. Nggawa penyanyi malah bloko wong. Tak wenehi banyu sungut. Iso wayu nirmala temah jati, jati temah mulya kowe. Sudawati manuta tak boyong ning kesatran Garbaruci. Were ambiar. Idan Anggir Antasena. Ayo tak delok saka kono kowe kok ngebrok-ngebrok iki ngapa? Idan kula mriku sekawit badhe ngruda paripeksa kalian bojonipun Mitra. Sik, ngruda paripeksa arep seneng. Ngruda paripeksa. Arep seneng arep ngruda paripeksa. Arep seneng. Ha. Wedho wae sampean ki ora. Setyaki ora tatak, ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Nyatanipun menungsa mriku dunungan ina lali salah apes lan mati. Alah ming kuwi tok paitanmu. Delok niki. Delok Kadang Wing Mandura. Aku tak sing ngruda paripeksa karo wong wedok e mau. Sudawati wis kelakon taruda paripeksa Petruk kelakon tak boyong. Delok wae iki kok nek nganti kegut sampean bayar aku 200. Kok malah totoan kula tak melu kula. Kowe ngina karo Nata Mandura. Ora kok ngina, Dik. Ing atase mak cilik Setyaki iki wong anu lho, nuwun sewu lho, wong semeleh pikire lho. Arep nek wis duka ngedapi-dapi, arep nek wis duka ngilani tandange, yo. Ning mak cilik Setyaki iki wonge semeleh. Lah kamangka sampean ki ora semeleh, sampean ki senengane mung muring karo nesu. Wah. Najan tak mung muring karo nesu, ning aku ki wong tetek tatak tanggulan tanggon. Nek aku ora tatak, ora tanggulan, ora tanggon, mesti aku wis kegut wanita pirang-pirang. Nyatane bojoku seprene mung siji. Oh iya. Yo. Bojone ming siji ning le rabi bola-bali. Lambemu. Sawangan kridane wamu ing Mandura. Coba. Narpati Twinariswara Kresna kang langkung tresnanira
Oh. Dian. Lah kok dadi kaya tenggok bojot. Rong menedan itu. Nuwun sewu menika sinten wonten Nalendra? Apa kowe sing aran Sudawati? Inggih, inggih kula pun Sudawati, kula semaipun Mitra Kanthong Bolong. Wah, menungso ora tataran. Sudawati, Wonten dawuh. kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe ingkang mateni karo adikku Setyaki. Kowe iso ngalahke adikku Setyaki, kowe iso melet. Melet niku kados pundi? Adikku Setyaki mbok tamani guna kasantikan Aji Japa Mantra Asmara Dana Asmara Tanda. Nanging yen to kowe arep melet karo Petruk coba endi? Ayo, Semar Mesemu. Semar Mesemu taman Sari Prabu Baladewa. Ora-orane aku kegut, ora-orane aku kagiwang blendenge kanemson muruh raimu kowe. Topat nuwun sewu. Panjenengan mriku Nalendra lah kok teko duka kados mekaten kaliyan tiyang putri. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan mriku sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Baladewa Gusti kula. Yo. Ayo ndi? Bojomu Petruk ndi? Bojomu Petruk ndi? Bojomu Petruk ndi arep tak boyong. Petruk arep tak boyong karang kademel. Hah? Petruk ndi arep tak boyong Petruk? Inggih, kula aturi sareh riyen, kula aturi sareh riyen. Wis tangane iki ora. Arep apa kowe? Bahasane apa ora? Bojomu ndi? Bojomu ndi? Kowe bojone Petruk ta kowe? Kowe bojone Petruk sing ora waras ta kowe? Sing marahi adikku ganti gandrung-gandrung karo kowe. Banjur tok tamani aji lebur sekethik. Banjur adikku Setyaki kalah ora ele. Banjur kowe adikku banjur Topat. Mula ta sinuwun Nalendra mriku menawi boten sareh penggalipun tartentu boten badhe jenjem lan pangandikanipun boten badhe cetha tinampi dhateng atipun Sudawati. Tangane iki ora, tangane iki ora. Wah, aku ki wong resik, mangsane apa? Moh aku tak demok-demok. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan wonten mriku menika badhe menapa? Aku ora ngruda mari wisa karo kowe. Aku arep ngruda mari wisa karo kowe. Mergo kowe ora gelem masrahke bojomu karo Petruk. Ora gelem masrahke bojomu sing aran Petruk kanthi bolong arep tak boyong ning negaraku. Arep tak boyong ning Karangkademel. Mergo bapakne Petruk, maratuwamu sing jenenge Suwan Putra iki bangun butuh karo Petruk. Ayo. Kowe tak boyong. Petruk tak boyong. Nuwun sewu mengke riyen to. Badhe mboyong kula menapa badhe mboyong dhateng Juragan Petruk? Kowe. Kula. Bojomu. Nuwun sewu mbok iki dipun rembak ingkang kanthi srana aris wiyen. Ora kowe ayo kowe arep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Kowe tanganmu kok cak-cek. Tanganmu kok cak-cek kowe. Tanganmu cak-cek. Demoki tangane Prabu Baladewa. Nuwun sewu Topat kula menika nyuwun dipun welasi, kula nyuwun dipun welasi. Ora sah. Wah, jan wis. Kowe aja jengking-jengking kowe. Kowe aja ndeprok-ndeprok kowe. Kowe aja ndeprok-ndeprok. Aku ora weruh. Aku ora arep weruh kanan, aku ora arep weruh jurang. Topat sinuwun panjenengan menika kok teko samange panjenengan menika duka kados kula aturi sareh penggalipun. Kula aturi sareh manihipun. Badhe dipun rembak kanthi srana alis kula kantun nderek. Yo. Nungso ora tatanan kowe. Kowe bojone Petruk kowe. Terus pundi? Kowe bojone Petruk kowe. Topat. Iki kok yo ndledek terus to ya. Kowe bojone Petruk kowe. Inggih. Rada-rada. Kersanipun Rana. inggih. Kowe bojone Petruk. Inggih takon bola-bali. Kowe kok iso ndek ilmu kaya ngono kuwi? Ilmu menapa? Ilmu pengetahuan. Dudu. Wah, iki takone kok ora. Kowe iso ndek Aji Japa Mantra Asmara Dana Asmara Tantra kuwi. Ki entukmu saka ndi?
Menapa lho, menapa kula menika mboten pakan aji-aji menapa kula menika mboten gadhah kadigdayan. Aja ngapusi to, ya aja ngapusi to ah. Aku moh nek karo wong wedok sing ora jujur. Kersanipun kados pundi? Kowe tak boyong ning negaraku, kowe dadi marune bojoku. Nek ora bojoku tak ulehne wae. Bojoku tak ulehne wae. Ampun, batobat. Rada-rada wae, rada-rada. Antasena kok ya ngetutke terus wae to. Mangsane apa ora? Wong arep seneng kok. Sopo batobat? Mboten sah nembang wonge. Mboten sah nembang. Walah kowe njaluk apa tak turuti. Kowe njaluk apa tak turuti. Ya kan jual jawel. Ampun seru-seru nek nembang aja bengak-bengok jarene wegah nek konangan. Arep aku ki wong tetek tatak tangguh lan tanggon. Nek wong wedoke kaya kowe sapa sing ora? Hahaha. Nora treduk sing lanang seni bluk sing putri seni bluk Topan jawel kaya coba ndelok kuwi menapa kuwi lho ndelok lho napa bros kantun nyawang kaya dadak nembung barang monggo. Wah, apik. Kecer apa bedhug kowe? Didelok saka njaba kok sajake. Batoban. Delok astamu. Delok tasamu. Inggih. Edan. Hahaha, edan. Ana wong wedok kok tangane lumer kaya santen. Tangane Rawati kalah lumer. Tangane Rawati ki saiki kebak kapal. Mbosok buka laundry. Bendina nggo ngumpahe terus tangane kapalan kabeh. Tobat. Kocapuk. Sang Sudawati ingkang wis nyepeng astaning nata mandura Sang Prabu Baladewa. Mateng kaji lebur seketiplak kapidara sirna marga layu. Jajana saripune. Hei, Sudawati, aja minggat kowe. Aja minggat. Sela-selane aku pirembugan karo kowe kok. Lah kok kowe malah nglungani karo aku. Hei, Sudawati gretel nenggala kowe. Se. Mbok nek wis konangan ki ora usah kakean cangkem. Konangan piye?